Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjama dengan duo imut-imut. Yuk, kita di rumahnya Bu Yuni. Apa dulu anu nggih. Ngene iki. Tak gawakno kae wis brok-brok. Pak. Mama pergi dulu ya. Ayah. Kae wis brok-brok. Mama pergi dulu ya, Pak. Mama kerja. Iya. Seneng lah kowe. Wong ngono wong nyocong HP ngene iki seneng. Mergawe. Semangat, semangat. Pak gawakno, Pak. Ya wis tak berangkat dulu ya. Bulan. Padang bulan. Ngene, Mbak. Kowe ngene, Mbak. Padang bulan ya, Le. Iya. Ayo. Yo, kene bakalan nge-review bandulane Intan, or apa bentengin? Yuk. Mbak Lina ngaji, Kak. Lina ngaji dulu. Ayo Pak lebokno Pak Rafa, Pak. Berangkat dulu. Eh Mbak Mia ngir ngaji. Mbak Lina yuk ngaji. Innahu watawwabur rahim. Kembangku lempok, Ger. Ora disiram mbah jape. Mbak Mia. Terus berangkat sih ya. Segitu ku gorengan dulu ya, guys. Gorengan, Mbak. Halo, Bro. Loh, sing mateng iki. Sing mau kok ae. 15.000 saja, Bu. Ya 20.000 wis. Dulu 3D, aku 3B. Oh, padahal apa digolek ila. Kanca-kancane petak kuwi. Makane arep dimasukke grup jenengan tepang sapa jenenge Landean? Oh. Anake lurah Landean, Hartini. Lah itu bilangnya kenal sampean. Oh, kenal. Berarti aku karo Pak kancamu, Pak. Kan berarti wis. Ya. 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 Gorengan. Bu, oke Bu, terima kasih Bu. Ya sangat sangat yuk, dan jadi lari sih ya, ono eneng anu guys. Terima kasih Ma, oke. Lo mau boleh tukok onong gue nih. Halo. Anu dimasuk ke grup SMP ya? Ya boleh. SMP Mama dia. Ge, halah ngurok ke. Dadang kape ngeten iki ngeten kowe. Marah ini kira ayo. Ayo masuk. Ayo. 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 Ayo terus tuh. Ayo. Ayo. Iki nek ro Indomaret iki ngene iki nggir. Oh alah kandhani yo. Angger ro Indomaret kok dijak masuk yo. Awas, awas. Awas Mas, yo. Eh saya juga ke. Ayo, wes tak kuatkan di sini, tak oleh tinggal. Di, ayo. Sing di sayang. Iki. Kinerjone ora enak iki ngamuk. Oke, tak gebuk panceng balung minggu. Nah, aku aja mbok. Delok rewel gear iki lho. Cah rewel iki. Nah, ndang rewel kowe. Kok senani masem kae delok, ki angger nang kene rewel ki rejone ora enak prik japrek. Heeh. Kalo delok adik kalo. Pinter. Ndi tegake ora enak ki rejo plek. Ya Allah Gusti pangeran. Wis tak tinggal mulih jaluk ngenean, guys. Oke, sayang. Oke. Saya tegake. Senani Mas. Nah, ya aku Gusti, njaluk kinerja renek ngamuk, Ger. Muring-muring. Wis. Remuk.
remuk. Ya wes tak patani dulu. Le, lagi mau dulu, sor dulu, sor. Gue lagi derja. Derja ini saya lagi ditarik boh, soko Indonesia. Enak apa salmonella lo, salmonella lagi boh bakteri boh, apa aku rambutin bro ya. Cuma aku dulu moco-moco nih TikTok, nih Instagram ku, memang enak unuk ini boh. Kamu kira apa sih sepertinya bunderin nih lo bro? Berapa? Mau tiga ini mah kok buka kok? Tapi bunderin nih gigi, mari sini selain kinerja gigi mau anu permen. Nasi kinerja kan memang enak coklat, cara roti ini memang. Iki gue kalau kering gue randa di lebok no Indomaret tidak metu, ulah keliwuan. Wangi mau lo? Ambil aku nih gini ya, tak kayak gini. Jodohanan nyetir nongan. Penciringan. Penciringan. Apa jenisnya bingung mulai nyadu nyadu. Tamet tamet tamet. Terus tuh kok orang bener ya wes ini tapi dek ini yuk bingung matanya cendolatan gula ikan rejo gimana tuh buak buk aku apa tak gedok ambil apa tak gedok delosor nah ambil apa tak gedok delosor asal mus nyelot gede nyelot tuh kau ya aku boy oh biar Lina gitu mah pinter pernah Lina masalah jajan pinter kejobo Lina dia cili aneh tenang Lina ngantek pinter ngantek saiki. Kemarin Lina di dekne kok pasar kan cilik, Bro. Wis pokok iki yo aku mbek Pak Empak mbek aku mbek Pakmu. Nek ning pasar kan ro barang opo wae iki ra gumun lho, Bro. Koyok koyok mamane nek dolanan otok-otok-otok ngono kuwi. Nek saiki ono nyurah. Wis buran, ora gumunan mbek. Kok nopo gak gumunan yen mergo ono pasar iki yo. Yo panggone malah. Eh, pengen klambi apik yo karek mek, iku wis ora singgo ngono iki sak. Anggur dikongkon iku yo manut. Sempet cilik iki tau bro, di tukang mak itu lengo niku lho. Ibu ya. Tukang lengo apa tukang apa? Yo lengo. Lengo, papat, papat. Seberapa sih papat? Yes, entere ra turu-turu anak dikit. Kasih nak kuwi nakal, nakal kuwi dhewe napa, Mbak? Mbak dodolan jajan kuwi to. Tuku gak oleh. Dituku ni gak oleh. Mayo ni kadang malah sampai apa, Mbak? Ada dhewe iki. Tapi dituku, tapi duwi. Wes kok lu dibalik nang bandane mah aku ngono. Dunya ngono dibandek anu digowo. Mun wis meneng cep. Angger tuku iki ngono kuwi. Dodol kok gak oleh ditu. Alah ya. Rapa rapa ya wis rezekine rapa ya wis yus. Delok apa ya ditukok. Ya jaluk ya apa ngira wong bocah ya. Ben jenenge meneng piye. Mbok e direwangi ngene ya ben live cukup seneng. Ya, sih meluncur ngene Oke. Ah, bro, tekan. Teko bro ngene stronde. Lah bandulane le kaya uang tenan yo. Iya. Digo hantu lho, Mbak, ngono, Mbak. Oh, kok aku dungan. Nah, yo aku dungan sak. Halo Bu. Belum. Gorengan, Mbak. Gorengan, Mak. Monggo, Mak. Nggih. Baru ya. Nek lorotan ora. Gondok kebuyungane. Nggih. Pun Bu kersane, nggih. Lho kok cokek, Pin? Bro. Wes ka wes iki. Kegedean Bu. Iya, Mak. Iya, Mbak ya. Santai. Goyang-goyang. Si barang digoyangan ya digoyang kayu ya, Bin. Ya.
aku besoknya ya baru le. Baru kabeh mak iki mak. Langsung duduk di taksun. Ini masak apa, Bu? Mangga, Bu. Eh, Mak, review dapur. Review dapur, Bu. Oh, alah, Mak. Masaknya pedes kabeh, Mas. Oh, ini serundeng nang ka pedes ya ora gelem, Bu. Bolak-balik, Oh, kalau di monggo-monggo no kalau. Yes. Wis aku dicek main-main datang. Yes, yo. Dapur ini gini apa, Mbok? Majikanem Deben yo ngene iki, Mbok. Pas ning Jakarta mbien, Mbok. Jakarta. Yo ngene iki. Kitchen set ini, Mbok. Yo ngene. Dapur. Ana itu ya. Oh, gak lindek mungkin nek mecah anu kerja blasen. Oh, enten. Wis gak tak gak. Oh, iki Salmonella, Bu. Kecap merah, bangun terbang, bangun jengking, ngetes doyo, Mak. Bang Titil.
Bangkotan ya terus dari kalau bahas udah bro lagi kita ngobrol. Iku sing papane, iki sing bomboane. Lah, iku sing ageng. Urung bolong. Urung bolong tapi gak sempat. Semut mang. Aduh. Eh, bro, ben ulang rapat satu. Yo, mari ya, sama tuh. Ya sami dirapan kok, Mak. Nanti kok bakal tak genjong, wis tak gawak no mobil, odong-odong. Ibu titip panggilan sama jadi rondane kali dua jajan. Monyong ngoten niku Bu, mesti sosot iki. Ya Allah. Ya Allah.
Bener pakai uang. Berapa candi jalan apa ibu? Imsa itu masih kelotean. Makanan sana. Imsa itu sebar. Sebenarnya ini sana mam. Satu aja. Oh, pintere. Iya, maaf lagi. Alat pun belum lah. Demenak lagi, Margos ke depan Yuni empu. Ini juga. Iya, sama. Ini kak buat ini. Sini dibuat. Ini mas mengikuti jejak MAE. Sejak kecil mas lalapan semua. Lalapan semua. Mungkin bagi wong anak-anak aneh nih. Mungkin ini semua tidak hal aneh. Biasa. Pelebaran lah di masa biasanya perlu tanggul lalap. Nggih. Nek kok perlu mak iki nate. Penutupan bros ronteng ning guriku iki. Wis buat penutupan, Mbok. Bu Yuni terima kasih atas kami mak. Terima kasih. Ya Allah. Dibetakno semangka, dibetakno gorengan, nggih jagungan rapat. Basis, terima kasih Basis. Atas partisipasinya. Ya Allah. Perkumpulan apa, Mbok? Perkumpulan apa? Aja gila. Aja jenenge kuwi, Bro. Lah wong mak kok dikira rahasia iki ra iso. Aja lupa. Allah pertemuan. Buyune iki keri. Perkumpulan jaran kore, Mak. Jaran dor rezeki anjing penggonggong kafira berlalu. Lambene kudu ngecet ae. Ya, ayo banget. Kuyan dia mangi kuyan. Ben ketok seru. Ya Allah. Mame nah. Ya Allah kudu lah kasihan mame. Alhamdulillah. Masum. Masum aja. Terima kasih. Amin.